Ajudan Musik Indonesia AVR, terima kasih. Kopi lagi rasane baik tenang, mangan mangut nilai rasane kok podo tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Ya sampun nasu kabeh iso rasaku tak beda karo atimu, rungokno tembangan manisku. Disayang aku Indonesia estu, yang rasaku nuruti apa karepku, tapi ojo sumpah. Matur suwun Mbak Putri, luar biasa. Mas Wawan, matur sembah nuwun.